ben iso tuku HP sing apik, ben iso ngelepe lancar ya. Oh alah blo HP ni sak eneke. Apa mau makan? Aku Android blo. Mereka apa kan? Mereka Intel. Apa? Maci. Maci blo. Iya, Jan. Kau itu iwak. Yo yo, sapa kuwi sing kaya iwak kuwi? Mas Tomli. Mas Tomli Bapak, Mak Aci. Kang, Mas Tomli Bapak jerakan apa? Jerakan kaos iki bolo. Yo yo, Jan. Mak Aci bolo. Yo yo. Wis aku anu Kang, HP ku ngelek kan, sawerane anu sik iki tak mocani. Tak mocani komene bolo-bolo ya, Jan. HP ini nganti ngelek ta, Kang ngombe sik, ya ngombe sik bolo. Ya, HP ini nganti ngelek ta. Mak Haji, Mas Tomli Wafa, sehat selalu. Lancar rezekinya. Lah ngisengi biar Kang, ngisengi ya lancar. Gusti lah, Mas Tomli, wih, Mak Aci, ayo yo, kan gue tiga singo, yo, Jan, Mak Aci bolo, Mak Aci sing kayak siapa ki, yo Mas Tomli bawa, yo Mak Aci sehat selalu Mas Tomli bawa yo, ayo Jan, iki bisa ki HP ini nanti, HP ini modelnya keter-keter. Kang komennya diwaca ya. Komen diwaca bola. Jan. Kang aku nonton live-mu ngguyu ngakak nganti diusir marotuaku. Yo yo, kuwi mas apa kuwi? Mas apa kuwi nganti diusir marotuane kuwi sapa kuwi? Ngguyu sebanter-banter. Negaki nang golek tutorial nggae omah kok kerdus kuwi. Mas apa kuwi nggae? Ayo Jan. Walah. Nonton live kuwi kok diusir marang tuane ya, ya sapa kuwi? Mas apa kuwi nggae? Kang wis sehat ya, Kang. Komene jan aneh-aneh. Wingi ana sing nonton live kuwi kok maune ngeluh terus dadi opnam. Sahabatnya kecantol pager. Anu ini mekrok. Ini bisa ya aku komen gue. Gue tenanan pun orang anu gue. Iya Kang. Ini ya enak sing kecantol wet sawo. Aduh. Nek nonton karo linggih tau Kang. Aja penean. Kecantol wet sawo. Ayo ayo. Mak Aci bolo, Mak Aci. Kang kedudulan apa Kang? Aku jani kedudulan marneng bolo. Lho, aku kedudulan marneng. Ya. Aku Kang ning omah kerjamu apa? Aku ning omah kedudulan marneng bolo. Sedih bolo nek tak critakne. Aku kecil iki uripku wis ning dalan. Ning omah dodolan marneng, lem dodolan piye kan? Marneng, marneng. Tuku marneng lek. Ora tuku kecek ndasmu. Ayo. Iya bolo, tenang kita dodolan marneng bolo. Kang marnenge ning instalasi nomor berapa? Nomor 1 ya. Maaci sedaya mawon. Nggih, enggang maringi gift nggih. Maaci HP ini nganti ngelag bolo, tenan. HP ini ganti ngelek. Kang, HP mu ganti ya. Insya Allah bela ya. Nek di rezeki ya. HP ini diganti. Kang, iPhone 16 kan wis rilis. Ya. iPhone 16 wis rilis. Bela ya. Sing rilis iPhone-nya. Sing rame. Hotel-nya. Ya. Ayo. Maci bela. Yo, maci. Maco komen, Kang. Yo, maco komen.
Kang, kancaku disidang ning kelurahan gara-gara konangan nyolong cawete Nisa. Yo, sapa kuwi? Kuwi sapa konangan nyolong kuwi? Konangan kok nyolong cawet ki sapa kuwi? Sapa kuwi jenenge Mas sapa kuwi, Nggih? Mas sapa kuwi, Nggih? Ujian kurang ajar kuwi. Ujian kurang ajar kuwi. Nyolong cawete Nisa kuwi. Cawete rupane apa? Iya. Jojo, jangan ngono kita cah. Sing apik to, mau aku bengi-bengi kok nyolong cawet ki sapa kuwi? Kang, sapiku ditengi Adit. Adit dia kurang ajar. Adit cah kurang ajar kuwi. Jojo. Kang ngombe sik ya. Ngombisik ibala, ngombisik dilit ya. Kang aja sedih kang, ya ora sedih bala. Kang, aku krungu ceritamu 5 menit wis kebro. Yo. Apane kowe sing kebro apane kowe? Apane kowe sing kebro? Apa nek wis sing kebro? Apa nek wis sing kebro kuwi? Wong kok enek crito kok agi 5 menit anune wis kebro kuwi sapa kuwi? Kang alismu ungu. Alis iso ungu piye kuwi? Eh? Wala bolo. HP ini jan gak mendukung terang bolo. Banget tentran HP ini. Yo, wala HP mu apa Kang? HP ke Android. Mereka apa? Mereka Itel. Apa? Itel. Itel belum apa ini? Juragan maci, ya. Kang, ceritamu ngaceng. Aku jadi sedih. Yo. Mau komen ki kualek, kui. Komenmu kualek, kui. Kudunya ki ceritanya sedih. Aku jadi kau seceritanya ngaceng, aku jadi sedih piye kuwi. Kualek kuwi kang, komenmu kualek kuwi. Sapa kuwi nggih komen kualek kuwi? Monggo. Kang, kancaku Rehan kelilipan pacul. Piye kuwi? Han Rehan. Monggo kelilipan pacul kuwi polahe piye to kuwi? Polamu piye to kuwi? Kang wis ditelai pitik. Maci bola ya, maci. Sehat selalu. Antar rezekinya ya. Yo jan, tapi kan mbedas ah. Kang wis ditelai pitik. Yo pitik sapa kuwi? Mas Gundul. Yo, maci Mas Gundul. Kang wis sekar ayangku Ben. Cewek gak tak senani bola. Yo, Chan. Chan, wes laptop jam berapa Kang? Teko subuh iki, teko subuh bolo. HP-ne anggere gak meledos teko subuh. Kang, rada mundur sithik. Yo, mundur piye iki semene? Ngene. Iya Kang, soalnya gantengmu kelewatan. Yo, sapa kuwi nggae? Mbak sapa kuwi nggae? Ngomong kuwi, kuwi njaluk disurvei kuwi. Kang, Mbak kuwi njaluk dijlit ya. Ya ampun. Maci bolong, Mas sapa kuwi nggae? Paus kok sapa kuwi? Rilan. Mas Rilan, Kak Rilan maci. Sehat selalu, lancar ngisengnya yo. Aduh, Jan. Iwake biro ki nggae? Yo. Walah, bolo. Sidik-sidik aja bolo, nek gak iya. Mas Rilan, yo. Kuih iwak kok Mas Rilan nih, kuih. Jan, maci Mas Rilan, sidik-sidik aja. Sidik-sidik aja bolo. Kacang untilan tiak dari beranjang. Rilan nih, bos. It's lit dong. Iya.
Makasih Mas Trilan, ya sehat selalu, lancar ngisengnya. Makasih, makasih. Kang ngombe sik, ya ngombe sik. Ngos-ngosan bolo aku. Kang komennya diwaca, ya komen tak waca terus bolo aku. Lah aku sepor, kang ini sepor apa kuih? Sepor Argel lawu, gini sopok kuih, mas sopok kuih gak ya? Mas Bram. Mas Bram, makasih, Om Bram ya, makasih. Om Bram juragan apa kang? Juragan brengos. Makasih Mas Bram ya. Sehat selalu. Lancar ngisengnya ya. Tuku drum diadai bronjong. Mas Bram nih bros. Icelik dong. Ya makasih. Kang sing nyawer kacamata itu waca ya. Kak Rawayana ya makasih. Kang padel nek dolan ra tau sempakan. Anune gundal gandul. Yo yo, padel kuwi anake sapa kuwi? Del padel. Kuwi jan banget tentenan kuwi. Kancane nganti wedi kuwi lho, kancane nganti wedi kuwi. Eh. Dolan kok ora simpakan ki biye kuwi. Yo yo, jan. Anek kuwi sing komen ngono. Yo, makasih. Mas sapa sing kaya bengkok mas sapa kuwi? Sing kaya bengkok nggih. Kancam gak roh kang, yo maci maci bolo tiga bengkok yo. Ah, Chan. Komen tu baca kang, yo. Kang krungu ceritamu 5 menit, anuku wis kebro, yo yo. Sapa tak? Kui komen ket mau anuku ini sapa tak kui? Komen kok kebra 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 kui sapa kui? Mbak sapa kui? Mbak sopo kuwi nggae? Kuwi jenjal disurpe tenan kuwi. Wong kok ket mau kok kebrah-kebrah iki sapa kuwi? Kacereng. Maci bolo. Yo yo. Maci maci. Yo jan gak mandek ta HP ini nganti HP ini model iki ning layarku ki nganti. Ayo di tap-tap anunya bola ya di Sherlock ya terus terus ngapa kang terus saling lempar fitnah ya. Kang komen di waca ya komen di waca bola. Komen di waca kita waca lagi. Kang nek ngimpi di uyoye kadal apa ya termasuk mimpi basah yo yo. Kuwi sapa kuwi takon aneh-aneh kuwi? Eh? Takon aneh-aneh kuwi sapa kuwi? Ngimpi tik uyoy kadal kok mimpi basah kuwi sapa kuwi? Kuwi jan kurang ajar kuwi sapa kuwi nggae? Mung takon kok kaya ngono kuwi. Eh? Jenenge sapa kuwi nggae? Sapa kang kuwi sing komen? Ya jenenge sapa kuwi nggae? Komen kok. Uyah kadal kok mimpi basah iki piye kuwi? Eh? Tan. Sing delok wong pira, Kang? Sing delok wong Gusti lah. 7.300 iki ya? 17.000 iki ya? Iya. Kang kumat ora bola. Ora. Kang lewat tekan jam piro, Kang? Tekan subuh bola. Aku lewat tekan subuh. Iya. Kang keringetin dilapis e, ya. Iya bola. Ih, ya mun. Lape Kang lapu kleru, yo. Lape kleru ta? Jan. Iya. Makasih, bolo. Mas Juragan Handsome, Mas Ega, Mas Bram, kabeh bolo-bolo ku ora ana sing nomor 1, ora ana sing nomor 2. Kabeh pokoke ya, bolo kabeh. Sing pake sapa kuwi, Kang? Sing pake kancaku.
Wajib lo ya. Jan tenang. Komen itu wajah kang, ya komen itu wajah lo. Cuma tak wajah. Kang kandhane ana anakku umure wis 17 tahun isih njaluk mie. Yo, anak bunda sapa kuwi? Kuwi anak bunda sapa kuwi kae? Jan kurang ajar kuwi. Wong 17 tahun kok isih njaluk mie kuwi sapa? Anak bunda sapa kuwi kae? Yo kuwi jan. Kuwi jan kurang ajar kuwi. Sapa kuwi kae? Lha bunda kuwi keri pura. Mas Agus ngirim sepur, Kang. Mas Agus ngirim sepur, yo. Maci belo, yo. Maci. Jan, anak bunda sapa kuwi nggae? Wong kok wis umur 17 tahun kok jek njaluk mik kuwi anak bunda sapa kuwi nggae? Leh mik model piye? Ayo Jan. Kang ngene sawer rambut gedhek, yo, mati bolo, sing kae sapa kae? Mas Rehan. Retok. Retok, mati. Kang iki kae Agia, sapa sing kae? Agus. Mas Agus. Yo. Apa nek wis bar Agia iki sport, Kang, sapa kae? Sano. Kang Sano, alah, Jan. Kang Sano iki sing ndek ngi arep tuku kawa-kawa kleru kiranti ke lho iki. Ayo, maci bolo. Kata-kata nih gue, Mas Agus be kang, tuku wedus ada bronjong. Agus nih bos, it's like dong. Yo. Kang Sano yura terima kang, kudu tiga kata-kata, yo. Kang ngombe se, yo ngombe se bolo. Kata-kata ganggu mang Kang No ya, Sano. Vario Tekno tiga ibranjong. Mas Sano nih bos. Sawer dong. Yo bela. Jan. Yo. Aku jan suka tenan kita. Kang aku jan suka tenan. Yo maaci bela. Yo. Aku tunggu HP. Tunggu tuku apa kang? Tunggu HP. Yo. Walah. HP ini kita tunggu ngelap kita bela. Jenenge HP lawas. Yo. Tunggu ngelap ki. Ini lagi, model lagi. Ya ampun. Kang, betul ekspor nih. Sapa aku sih kayak Mas Agus. Yo, Jan. Agus kecerakan apa, Kang? Kecerakan tembaga, gue bola. Mas Agus, gue. Alah, Jan. Yo. Walah, aku nanti deg-degan aku, dah. Sawerane jan ngeri, sultan-sultan kabeh iki. Kang iki jenenge saweran apa? Kuwi saweran perantauan kuwi. Jan. Kang Wildan ngombe obat suket, dikon wis gak nek dikandani. Yo. Wildan kuwi jan ket mau kuwi, Wildan kuwi. Mbak Nunik kuwi sapa? Ya ampun. Moh Mbak Nunik komen kok kaya ngono kuwi sapa kuwi? Bisik Mbak Nuni ini bisik komen kok jare krungu ceritaku nenek. Sopo kuwi gitu Mbak Nuni ini mau ngerti jangan kurang ajar kuwi. Mbak Nuni mau ngerti kuwi gak? Jangan kurang ajar komen kok krungu ceritaku entene. Enak ta? Enak sing komen ngono. Mas Riza digulai, Mas Riza kuwi nggae. Digulai. Aku maca komen. Aku enek komen nggae, jarene piye? Jarene komene piye, Kang? Kang, tolong omongke pacarku jenenge Reza. Aku kangen. Wis suwe gak diijlikin yo. Mas Riza. Kuwi komene wong lho, Mas kuwi. Kuwi komene wong. Tak foto. Ya. Maaf sih, Bro, ya.
Ya alah maci pokoknya sing wala aku nanti kemeruntus HP ku ngelag cak ya HP ku panas iki modele Kang sepure Kang stres mlaku ya ya ampun Kang stres yo Jan maci Kang stres ya sehat selalu lancar ngisengnya